Jroning ati kang rasa seneng mergo sejatine aku tansah ngupadi wong wadon kang gak tresnani nanging kaya-kaya sasi nganti ganti tahun wis ngene dadi manti itu parandil durung nemokake manungsa kang ayu sulista ing mahna muga-muga nang papan iki sawetara kulungguh ana madyaning ana satengahing alas ana ing kene margane aku petuk manungsa kang ayu rupane iki Mbok yo sabar. Terusno. Aku nak karo wong ning kekarepane tenanan aku malah sok wedi ya. Lho kekarepane tenanan piye lho? Jenengan kan mau awale wis apik-apik ngono lho, Mas. Negu lho para tamu. Kowe ngantek sok ora percaya diri jane. Lah nyapa? Rumangsa detik yo ora patek dhuwur ning kok wong ngeten yo ngajak mawon iki jane. Maksudnya kuwi ngajak iki mau lho, Mas. Dipun, Iki Mas? mau lho. Foto keluarga ageng saking panyipun Kadang Pisan saking Karanggede pinanti sampun kepareng satoto sang putra pinanganten kepareng kapundhut pethek warni. Monggo mergi nganteni ya selak pengen foto kalian kula. Monggo. Iya leh, mah ngobong fotone Mas. Ora iso. Dalem kang sowan Mas Putih. Iki Mbak Linda, derek ngabiyantara malih. Nggih, sowan sarangan kalian rencang-rencang JS. Iya jamu sekaten. Pimpinane sapa Mas? Kula piyambak. Saking tlatah Selondoko. Nggih. Marasana wonten laladan Tegalrejo. Tegalrejo. Pentur. Pentur. Nggih, dalemipun Bapak. Bapak sapa ya iki mau? Lah ya piye lho sampeyan iki? Supono. Pak Supono kalian Ibu. Sak menika Bapak Supono. Nggih. Derek mayu bagya kagem pinanganten ya Mas. Nggih. Paring asma Mbak. Sinten iki mau? Lah piye lho sampeyan ya ora apa lho Mas? Wis to angge duit wis dibayar kabeh mumet. Iki berarti wis entek dina iki. Saking Mbak panjenengan Mbak Septina Reni Setyani. Kalian Mas Riko. Riko. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Matur sembah nuwun. Enggal-enggal pinaringan momongan saleh lan salehah. Itulah yang saya harapkan. Nggih. Wonten namung tondo tresna assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Sugeng enjang Mas Budi. Banyak kasep di jeneng is. Ya leger. Sugeng ngayahi wajib mreh sumasana barikan prasaja tambah regeng. Kula nyuwun gending sinom nyamat podang kuning dipun bawani sragenan dadi-dadi dipun bawani sedaya kagem keluarga ageng saking Ngabean Margosari ugi keluarga ageng saking Badran matur nuwun. Nggih. Nuwun sinom nyamat. Sinom ketoke nek dhewe wong loro kurang piye ngono ya Mas ya? Ya piye to? Ya wong telu. Oh ya kene Mbak Ati. Ya Mbak. Ora loro wae. Wong telu. Nika Wong loro. Nggih. Sinom nyamat menika menawi wonten ing ketoprakan menika sinom gandrung. Nggih, iki nggo gandrung ora iki Oh Mas? mboten. Cekap biasa kemawon amargi. Ngagem mboten, Mbak? Oh, ngagem lho, Mas. Iki lho sampean iki gandrung lho, kudune Mas. ya memenuhi permintaan iki lho. Terus iki dapukane piye? Nek seandainya gandrung ngono kan wedoke loro. Heeh. Mas ngene lho. Piye? Iki ceritane kowe kedanan karo aku. Yo. Ora kuwale. Enggak ah. Ya kudune sampean iki sing kedalan aku apa ora Mbak Ati ngono lho. Aku wong lanang ra tak dol murah. Ile. Kaya lho. Dur upama. Upama perasaane wong lanange cilik ya normal ya iki. Aku nek modelan ngene, lek ngene ngomong tak ijolke oleh 5, Mas. Yalah, limone nganggur iki apa? Ora ya, Mas. Yo nyambut gawe kok yo. Nganggur. Ngeten iki lho Pak sia-sia lho. Nyuwun sinamipun dipun tuthuk. Mama nesemu ngrego ira ngapusi ya. Walah, regomu piro dina iki, Mas? Regomu piro? Pak Haji. Anjir. Ora patek setrong ini. Kerise marep ucul. Kanggo lanang seniman sing putri seni
galeng sabar latara kesusu sawai jembar-jembar marine lamu-lamu janji sabar lan ora kesusu sawai jembar-jembar parine lemu-lemu pindane wong makarya. Jangan pernah mengharapkan yang lebih ketika kita belum berusaha yang maksimal. Oh no. Nak wis berusaha kanek pasrah kuasaning Gusti dikai sepira penting syukur alhamdulillah. masuk ngono Mas Nah, iki ya iso men padha kembar. Lah kan kuwi jenenge tapi jenenge satria kembar kok Mas kenal aku, Mas? Apa? iku iso padha piye iki kowe iki pakaiane tok Sujune lanang kabeh ning kembar. Nah terus? Wala anak wedok kabeh repot lho. Lah kok tapi repot? Zaman biyen iki ana ya kembar ngene iki. Jenenge Ninik karo Nunuk. Ninik karo Nunu Ah, sing- kembar Sing cilik kuwi Ninik, sing Ninik. gedhe Nunuk. Mongko nek tak kembar kuwi mesti pengen kabeh. iya Koncape bentah sing kadewasan, si Ninik kuwi wis arep dilamar karo bocah lanang. oh iya Kamangka ning biasane nek cah kembar ngono pengen. pengen Wis arep tukar cincin, Ninik kuwi arep ditukar cincin arep disoki tukon, si Ninik dadi masuk angin. Mergo pengen. pengen Koncape diparani calone, arep Ninik dijak dolan ditembung karo ibune, Bu. Ninik ajeng kula jak dolan. Aja ya Le, wong iki nunuke agek lara. Sik Thomas Piye to, Mas? Oh, sik. Kembar lho. kok sik jelasno Ngene. Bocah loro jenenge. Bocah loro jenenge Nini karo Nono. Nini arep dirabi. Aku Nini, iki aku Nini. Kowe mlebu rumah sakit. Heeh. Calone ngajak kowe arep tuku cincin mergo harga asok tukon. Heeh, iya. Dipenging anake. Le Nini aja tok jak dolan sik ya mergo nunuke agek lara. Lho. Salahku ana ngendi? Mas kok rada ora kepenak ya? Kok Nono, mbok si Nono ngono, Mbak? Apa piye ngono lho? Lah iya kan kowe agek lara. Mulih Nunuk sing bocah iki lara. Lah kondo iya. karo marotmane, "Mbok, kula ra sida karo Nini wae. Lah kula jak dolan ora gelem. Lah napa to Le? Lah nunuke lagi lara ngono." Lah ya, mesti sing lagi lara maksudnya ki ora kepenak. kembarane kuwi sing lagi loro ngono to Mas Lah sampeyan ngono kok aku langsung makser lho. Kayane kok kaya ora asing. Diteruske, Dik. Teruske. Aja gleges ya. Wah, Sapa lek muni lah duwe ngono sapa? Oh. sepeda, Dik. Aku ora duwe saudara kembar kok. Rara apa kang asik ketan paling ulon apa setiane lakon setiane ngomong duta orang paling utuh eling sing arep numpanganing parian orang aring kudu eling ping peparing. Ah, iya, Mas. Awake dhewe menungso lumrah, duwe derajat utawa pangkat wis sampiran, Iya. duwe nyawa gaduhan, duwe bondo mung titipan. Pinanci pinut ngasane Gusti Kang Kawasa ora bakal kuwawa apa-apa. ngono Mas Aku gumun lho karo panjenengane lho Mas. Apa-apa kok jan iso ngemsi yo iso ya Isonan. juragan sapi yo. Apa ngene iki tausiah ngene iki yo iso. Kabeh kuwi disinau, Dik. Dadi aku nak lelagon-lagon pangkriptan ning para winasis jaman biyen kuwi ngripta lagu kuwi ora mung sak-sake lho. Nganggo topo. nganggo piye? Oh ngono. Dadi momone Tinting Slendro, ning lagu ini. Piye? Padha nelongso jamane jaman rekoso. Urip pancen angel, kudune ra usah ngomel. Iya pepeling. Oh iya. En lagu dolan ya ning Gethuk Lindri suwe ra petuk aja lali. Lho, siji karo siji menungso kudu bekti eling marang Gusti ingkang Maha Suci. Jane lak jajal terus ki Mbak Ati terus Iya, kene lagen. terus loro Mlaku-mlaku menyang Solo, aja ndek bojo loro neng awak marake loyo. Weh, apik aku jajal karo aku. Sik. Loro telus telu.
Mlaku-mlaku weruh wong ayu. Heeh. Wong ayu tak indek aku dijego kikirik. Loh, Kirik koing-koing aku mlayu daraki maling. Kepleset neng nggon jeding, kepleset nggonku dicaplok kucing. nanggonmu kuwi apane? Jedok lindri suwe ra pedhok aja lali lho. Turi-turi putih ditandur nggon kebon agung. Iya. Berarti no ambung mbok ira kembange apa sak kembange bakal dadi Oh iya. Tenan ya. Ayo. Ya. Muni yo. Aku sih. Heeh. Kembang-kembang jambu. Kembang jambu cacahe telu. Heeh. Mlaku-mlaku weruh wong ayu kepleset aku demek gulu. Demek Nek kowe ijek prawan tak demek gandeng di bojo main-main tanganku no. Apa? Gayamu lah Mas. Wes do bojo ki ya cek koyo gadis. Nek, Apa? Kembang ya. Heeh. kembang koweni. Kembang kweni cacahe siji. Mlaku-mlaku ro penyanyi kepleset aku demek pipi. Pipi, Mas. Upama kowe agek 20 tahun tak demek pipimu gandeng 36 main-main tanganku no. Ya ora ono. Nih, Apa? kembang nih, jek ana kembang nih Ayo. iki. Muni yo. Kembang-kembang kantil. Ana prawan diiring bedil. Heeh. Mlaku-mlaku neng nggon eril kepleset aku gondelan kuwi. Lah wong iki cakepane telok kuwi lho. Apa? Mau lak saka nggone pipi gulu. Terus? Terus iki kembang kantilmu kudune Pilih-pilih, gocekan no. apa? Kembang-kembang kantil. Kembang ana nganten dirubung bedil. Heeh, nganten Mlaku-mlaku neng nggon eril aku kepleset gondelan sikil. Oh iya, Aduh pas. temen lho bar saka gulu tekan sikil iki lho. Kan ana sing cedhak to, Mas. Pangapunten, Pak Haji menawi badhe demek sikil. Mboten nggih Pak Haji, namung samudana lho. Mau sak Pak Haji kon demek sikil lho. Dipun lajengaken Mbak Iya, Ati. Mas. Pelok. Taratamtu tak Minggu kuno solo pancen rame. Mampir Mas. Koyo mampir, nek mampir mampir. Apa sida apa ora? Sagung prope agung tamu. Irumakan para kanca ndherekaken suka parsuka nampi sasmita saking paipun Sang Juru Pangadigusono. Lamun to ing semanggih badhe kepareng anjing-areken Sang Maharaja Sari, badhe kepareng tumuju ing Gupit Mandragini Lokar Busana Kapangeran Hanggarasa Busana Kasatriyan. Ingkang menika sawetawis sinanti rumakan para kanca ngabiyantur kanthi gending sinom nyamat Ji. amargi boten wonten Sang Suba Manggul badhe kepareng parasaken. Ingkang menika badhe kepareng kakanthi manjing wonten ing Gupit Mandragini kanthi gendingan sinom badhe kepareng kalajeng panjenengan Mbak Ati. Monggo kanthi lek wonten mriki supados boten tumangsuh kene badhe pareng ngabiyantur. Wiru-wiru atine bingung ora bisa turu mikir ke sliramu laku dhisik ora ngenteni digawe becik ora niteni ngono aja ngono pipa pabrik sing padha prihatin esuk-esuk
nggih. Wis bintang tamu ngono kuwi.